nyipta Werkudara Sewu. Budaya. Bregegek sadulita mel. Anakku dole. Saktenane bapak iki kaget. Apa to sababe kok dina iki kapara nyata kowe nyuwun supaya bapak prapta mapan ana desamu ing Pringabus kene. Ing mangka sak orarane kowe bapak Gareng lan Petruk kuwi kabeh duwe desa dhewe-dhewe. Aku iki jenenge wong tuwek sing diarani wis bisa berhasil. Nyatane aku lurah nurunke anak-anakku kabeh ya lurah. Tegese ledok ilining banyu. Ning keneng apa dina iki aku kok suwun supaya teka kene. Bareng aku teka kene ya kaget jebul kakangmu Gareng. Ya nampa wujuding kabar supaya sowan utawa prapta ana desamu dina iki. Ora mung Gareng, Petruk ya ngono. Petruk ya teka dina iki. Ya Le, enek apa jane? Mong kadak sing wis iki nek perlu ki meng karo pun kakang mung cukup semeses. Kabar-kabaran liwat tulisan sing mapan ana ning HP. Lah iki kok ora. Adat sing wis kowe iki ya mengkur butuhe nek karo pun kakang ya mung ngechat ngono wae. Tulis Kang Gareng Reneo enek babakan sing baku lagi ora. Ing atase mung wong telu kok ngantek mok gekne undangan. Wong telu selu iki lho mok gekne undangan. Petruk dhewe kepada yang terhormat Petruk, kepada yang terhormat Kiyaine Semar, aku ya kaya mengkono. Kok ketok resmi men ki eneng apa? Ya Gong, ndang kandha. Tak sawangi pasuryanmu ki jane kaya wong bungah lho. Ning sok-sok kowe membik-membik dhewe, sok-sok kowe guyu dhewe. Lah iki bingungke kancane lho. Jane sing dadi ruwet renteng ing pikirmu ki apa? Mumpung bapak rawuh, Gareng ya rawuh, aku ya teka. Ning jane eneng apa? Kandha kok ngrangka ora ketang klungsu-klungsu bisa nderek udu pamanggih. Lah ya ngono ku meng wong telu diwe undangan. Kek terus meng wong telu jagongan ki lho dibeberne kloso lah kok dipasang son ki lho. Dadi wong sambutan ning wong telu ki bagonge mung ngangge son ki jan aku jan kemowoken lehmu demen karo son ki kok tenanan. Ngono lho. Emang wong jagongan wong telu ndak gawe mik barang ki lho. Jan kebangeten kok. Ning nitile acarane kaya ngene iki tak enteni kan mau suguhane ra metu-metu ya. Rumah saku iki margake kandha karo pun kakang karo bapak. Eneng apa Le? Dole ndang matura. Iki engko wektune selak entek. Aku selak ngrungokke Dewa Tresna Dole. Digarap model anyar. Kowe ndang matura, eneng apa? Nek ora ndang matur, iki engko bapak selak pulang, ya. Mergo urusane bapak ki pirang-pirang. Kejaba nekani undanganmu sing mung wong telu iki. Bapak kuwi nek esuk buka warung. Marung dhewe Pak, ora mbukake adikku. Ngancani supaya sak orarane iki ayem. Nek aku ning kono kabeh do teko. Ceple teko. Tukul teko. Ponakamu, ponakamu, jandu ya teko. Ora mung kuwi tok. Ora mung kuwi tok. Sinden pinggir dhewe ya teko. Kuwi nek aku ning kono ngono. Mula tak tunggoni supaya rame. Ha sing sak orarane sing dadi gumunku kuwi. Nek teko ki bareng pesen ki werna-werna. Kowe lho sing gambang ngalih nyelendem kuwi. Kuwi lak aku dhewe. Ning tamu utawa wong sing padha tuku ki lek pesen rena-rena.
Ponakamu sing jenenge Jandu kuwi sing macak ngangge klambi putih. Aku bareng gawe klambi putih ketok ganteng. Jarine sapa li? Jariku dhewe Om. Ku lek pesen lek kancane mlumpukno kemlelet. Pesen langsung wedang jahe loro panas. Sing siji diler. Dingengko. Iki rungokno le iki pimpong kapan-kapan sapa ngerti kowe ya ngono kuwi. Pimpong ki ngene iki ora pimponge ora ngawur. Jahe panas urung diombe dheweke pesene wedang kopi loro kon ngeler siji jare sitoke digesuk mben. Panjen diwet-wet ngono panjen ya kuwi gemi kok ya. Bareng sing keri dhewe aku nggumun. Pesen langsung susu loro. Tak kon ngeler sitok ora gelem. Kon ngeler kabeh. Angger wong liwat warung ngono do noleh kae apa to, kae apa to. Lagi ning kene iki aku iso ngrasake. Jebul kopi karo kopi susu kuwi ora padha. Rumah saku iki enak kopi susu. Nek kopi iki irenge akeh. Ora eneng putihe. Ning nek susu kuwi putihe akeh. Irenge mek leni ning aku seneng to Le, aku seneng. Kopi bubuk lho iki. Veterano. Petro kaya bapak ki kumate yah apa to ayah ki mas aku. Oh ya ngrembug sik ya Pak, lungguh sing penak ora usah ngrembug warung kuwi. Wong aku ndek ngenani ya ngedekne angkringan. Wong kowe mara nggonku luput-lupute ya mengkur nyatet. Lek ora nyatet engko bayar sok mben ya mek nyatet tok kaya. Maju lungguhmu Pak, aku arep matur karo bapak, karo Kang Petruk, karo Kang Gareng. Sampai ngroto tanandara prateng tukune arga eram tumingaling pakuwana asrine dendeng saenggo braja umyong kang pratangga pusekang kang janma mara gage matura to Le eneng apa to Le mbok mara wongko bapak iso klungsu-klungsu ora ketang udu panemu. Wong tua kaya aku iki isone mung ngudu panemu arep kudu apa neh kaya. Ngene Pak. Pertama-tama Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Le meng wong telu mbok ora usah ngangge mik ngono kuwi to Mas aku kok. Kaya wong kedanan mik rumah aku. Iki ngene ya. Matur suwun rawuhe ingkang minulya Abah utawa Bapak Semar karo Kang Gareng karo Kang Petruk. Awake dhewe kulawarga. Najan to aku wis duwe wilayah dhewe ning Pringapus, Petruk duwe wilayah dhewe ning ngendi truk nggonmu? Petik Pacukilan. Nah, ning Kambil dicukil kuwi Petik Pacukilan. Nah ya wis pokoke ya kuwi lah. Gareng duwe dhewe ning Pandansari. Kiyaine Semar duwe ning Karangkadembel. Nek perkara awake dhewe perlu saring ngene iki perlu ngono. Apa to Le? Saring iki penting. Saring tukang becak kae.
Sing gaene mendem kae. Dudu. Omong-omongan kuwi sharing ya, Le. Sharing. Kuwi lek ora kem Inggris ngono ki nyang apa ta wong. Modelmu kuwi model wong plosok kok dadak kem Inggris. Maksudku ki omong-omongan. Pirang-pirangane dina iki pancen desaku iki kaya-kaya tak sawangi kaya aku sakwise dadi pangarsa desa ki nyawang desa kuwi kaya anyep, Pak. Anyep. Mergo bendina udan. Ping pindhone swasana kuwi wis panggah ming ngono-ngono kuwi wae ora ana gejolak babar pisan. Wayah kena diarani perayaan pamane kemerdekaan ya ora eneng kegiatan apa-apa. Kepara nyata tangga lan tangga padha ora guyub rukun isine mung peco-pecoan rasan-rasanan. Siji ngingu pitik, tanggane sisihe ya musuhi ngingu garangan. Akhire pitike dintekne garangane tanggane, lah akhire geger. Aku misahne. Sitoke ngingu iwak lele ning kolam. Loro tanggane sisihe ya ngolor kabel. Diplung di banyu ngono lah iwake mati kabeh kesetrum. Isin meng jarah-jarah, Pak. Mula kang saka kuwi kanthi kono wekasane ya kuwi mau. Aku kepengin duwe niat mbangun desa, Pak. Apa to? Oleh Sonya ora sangka kowe rasa suluk. Sonya ora sangka windu wiyata amung lir gumampang pletik pancala. Koko sing sewa ulun amung lamat amma. Tetane ngono to, Gong. Iya, Kang. Aku mesake swasana desaku ki nek anyep ngene iki mesake. Ora nek kegiatan apa-apa, ora nek guyub rukun ki ora enek isine menggur cecongkrahan sing diarani kebersamaan ki ora pati ana. Sis kampling ki ya ora pati ana, mulane Kamtipmas ki ora pati kecekel. Mula keparnyata aku pengen bangun. Bangun iki ora bangun babakan lahir, Pak, karepku. Tak bangun atine. Nek enek sing ngarani nek cara moderne bangun mentol ya. Kita mentol iki isis apa piye sajake senengamu isis apa piye ya. Mentol kuwi apa to, Gong? Anu lho atine ku lho pikirane akyune kuwi jenenge semental ngono. Semental ki sapi ya. Nah sing tak bangun ki jiwane, Pak, utawa mentale supaya rasa kebersamaan ki enek. Guyub rukun ki tetep kajaga tol apa kuwi? Lah apa terus ngene jenenge tol apa ngene? Lah apa? Botol duduk. Tol apa jenenge? Tol kiem duduk. Tolong duduk meneng sik to. Lah kowe takon kok. Lah kowe takon tak sauri kok aku mau kon meneng iki. Toleransi. Nah, tolong menolong. Nah, ngono. Ku ya ben enek ngono. Sebab sak ora-orane iki pancen sing diarani wulan sapa iki poso. Wulan poso iki sak ora-orane pancen ya kudu ngresiki marang atine dhewe-dhewe. Kejaba ngeposke rasa kejaba nahan dahar ngunjuk turu ya nahan hawa nafsu, Pak. Iya lho, nek kuwi nggonku ya wis kaya ngono kuwi, padha wae saindenge jagat nek poso ya ngene iki lho. Lho lah iya, mula aku pengen mbangun desa iki supaya desaku ki iso go internasional, Pak. Wah, keduren le, desa go internasional. Wis pokoke tenan, lomba apa tak eloki. Sing penting pokoke iso ngangkat jenenge desa. Mula aku winginane jrone bingung ki aku isuk ora turu, awan ora turu, bengi ora turu pisan, Pak, gregeten aku. Ning mburi wong wedok wis do turu, anak-anak wis do turu, aku ning mburi nggodhog banyu ngecom kopi, Pak.
Kopine apa? Brasko. Berasa kopinya kuwi, Pak. Sing kondang tuku to, Le. Njaluk kaya. Alam kaya ngene kok tuku ya jeneng men sugih dhuwit kaya. Njaluk Pak sing penting rasane kopine berasa lah. Oh ngono. Tak udek iting-iting, tak udek iting-iting, tak ombe seruput, aku roh-roh keturon. Lah jroning aku keturon kuwi aku ngimpi, Pak. Ngimpi. Rumah aku mlaku ning kebonan. Ning kebonan iki rumah aku rungkut banget. Ning kebonan kuwi kaya kebon angker, kaya bangsane gaib. Sing metu ning kono sing mlaku semliwer ki sarwa cat ketok cat ora, Pak. Weh, kuwi tenan apa? Ngimpi, Pak. Ora ngrungokne sampean. Ngimpi, Pak. Ngimpi lah dilalah ning kono kuwi enek ireng-ireng. Ireng-ireng mlenuk ning ngisor tak parani. Kaget semu ora percaya. Apa le? Jebul kuwi barang Nyolowati letong kebo. Kowe iki tak suwamluk dirungokne tenanan gong tak suwamluk ngimpi ngono mok critakne kancane kaya. Kok sik kuwi urung proses kok. Bar ngono kuwi enek telusur-telusur dawa. Kuwi mesti ula dudu. Aku roh enek wong nggeret kabel. Arep karaokean ning jero alas kuwi mau. Kuwi sengkade kuwi. SKD kok sengkade kaya. Nah sing kari dhewe, Pak, aku roh enek wong roh kon dhuwur ki mlorot. Mbuh asale kon ndi aku ora ngerti. Nggon bathuke iki mencorong, Pak. Kuwi mesti bangsaning dewa to nek nggon pasuryan nggon bathuk kok mencorong kuwi mesti bangsane dewa. Heeh, kowe wis bejo uripmu petuk dewa. Ora, kuwi dudu dewa mbah tak takoni tibake wong nyuluh kodhok. Arep golek kodhok aku arep dipicis direken kodhok. Bareng kabeh gegambaran kuwi ilang, Pak. Ning kono aku petuk swasana sing cahya nur cahya. Cahya nur cahya. Mula aku ya matur suwun Pak Nur, aku ya ngono. Entekane bareng kuwi aku krungu swara sing tanpa rupa. Waduh. Wangsit kuwi. Wis genah kowe uripmu tirakat sedina ra turu kok ya digugah nganti ping pindho ora tangi-tangi kok. Kowe genah tirakat gong kowe petuk entuk wangsit. Heeh, Pak. Mekasan aku krungu swara tanpa rupa. Suarane piye, Le? Ngono, Pak. Kowe iki gong iku tak kuwi kowe dhewe kuwi. Lah iya wong renek sapa-sapa, ya aku dhewe pas jaman kuwi kok kan mangan lombok. Mergo lombok urung uwah wis tak pangan sak wit-wite dadine ngono kuwi. Nah akhire aku krungu swara tanpa rupa tenan, nek pancen kowe pengen bangun desamu, kowe kudu golek jambu Dipa Nirmala gong. Iki, Pak. Pak. Jadi pentingnya saya nyuwun rawuh Bapak ya iki. Pentingnya saya nyuwun rawuh Kang Gareng karo Petruk ya ngene iki. Mergo sranane nggonku mbangun desa kuwi mau, aku kudu iso mujudke jambu Dipa Nirmala. Gregah aku tangi turu, bar kuwi raup terus aku ning pasar, Pak. Kocapu aku golek jambu Dipa Nirmala. Sak pasar ora enek Pak jambu kuwi, eneke jambu kluthuk. Terus enekne jambu monyet. Enekne jambu dresana. Terus enekne sing rada njebebeh amba ngono tak kira apa tibake lotis jambu. Diadahi layah kae lho, lemper kae lho. Ngono kuwi ya dibungkus apik lho, didol sak lemper-lempere. Aku takon jambu Dipa Nirmala ki bakule malah nesu. Kene ora enek jambu Dipa Nirmala enek ya ngene iki. Tak pliliki bakule panggah menenge ora wedi aku wis gregeten ngalih. Lah entek-entekane aku mung pengen takon karo Bapak. Aslinya
Jambu diponirmala kuwi jambu apa Pak? Aku dudono tak ngene srana lek ku mbangun kayangan iki. Mang tuduhke Pak, mbok menawa Bagong mengke saged antuk ungup-ungup padang. Tole. Nek kowe crita karo bapak iki ora kleru. Tak critani ya. Jambu diponirmala kuwi beda karo jambe jebuk ya. Jambu diponirmala kuwi beda karo jam karet. Jambu diponirmala kuwi beda karo jaminan BPKB. Oh pimpange ngono kuwi ta, Tru? Iya wis apa kaya kulino ndelok pimpang kowe iso-iso nyemes awakmu dhewe kaya ngono. Aja ngono to, jambu ki maksude aja dienggak-enggokke dadi jaminan ra panunggalane. Jambu diponirmala kuwi ning donya ora enek, Tule. Ning donya ora enek kuwi tanduran kayangan. Dadi jambu diponirmala kuwi daharane para dewa. Nek kowe golek ning pasar nganti kowe bungkuk ora bakal petuk sebab kuwi panggonane ning kayangan. Kowe iso entuk jambu diponirmala, waton kowe iso njaluk ning kayangan. Wah nek ngono jalukno Pak. Jalukno Pak. Ucap kacarita nalika semono dereng atos saung nimbal pangandika utawi jejagongan Kelurahan Bagong Miwakang Rama Kyai Semar Badranaya Sang Nayantaka kedadak saru getrendya minggahing bale ing desa Pringapus Pandya Batari Durga. Ana tamu tole. Trisan kapirangu rirangkol kinempet kempet obat jagat obat koro yo jagat pangestu koro sampun nyata Bagong Kakang Semar uga nala garing lan kowe Petruk aja kaget iki sampun nyata pun ibu ingkang mrapta mapan ana ing Pringapus Bagong pun ibu ing pasetan dandang manguring ingkang prapta kulup Dole kula Pak enek cewek teko pun yak-yakan pun sepuh mbok eling asam urate ya. Angger enek sajake bingor-bingor abang blongoh-blongoh ngoten terus. Lah iki praya wanita. Nggih nika bulik nika. Nggih nyuwun pangapunten ingkang agung.
sami wiludes nggih rawuhipun. Wilujeng Bagong, wilujeng nggih maksud kula niku sami wilujeng Kanjeng Bibik Betari Durga rawuh wonten mriki. Merga saka pandongamu Bagong ora manggil pidos wiji apa nggon kuprapta mapan ana ing desamu ya ki mapan ana ing Pringapus kene Bagong. Suarane penak. Kuwi nek dingge nyinden mesti cemengkling to Le. Najan to tak tamatke setengah tuwa. Mesem mak clekut jantunge bapak kaya enek lindu. Kuwi jenenge sampean ki tua-tua keledeng ngono. Dadi saora-orane wong tuwek ora nyadari lek tuwek. Kuwi keladi to. Lah ya umume ngono sampean wong ra umum kok. Nyuwun pangapunten. Kok kadingaren sampean rawuh ora nggawa apa-apa. Wonten ing Pringapus ngriki. Yektosipun enten napa? Adat sing wis sampean nggawa lho senengan kula. Menika mesti hitung-hitung 2 3 4 ngoten niku senengan kula. Kali senengane Gareng Petruk Kyai Semar ngoten niku Tameng niku senengane ngoten. Niku nek goleke sing abang-abang rodok padang mboten purun mesti do merengut kabeh. Kula Tameng mawon. Jaluke Tameng. Mila menika nyuwun ngapunten enten napa? Ngene ya Bagong, karo kowe Kakang Semar aku njaluk pangapura, watara nggonku prapta iki mau semune gawe kaget ing penggalihmu. Watara ora suwe aku tinimbalan sowan marak mapan ing Kajiwangan Suralaya. Nampa dawuh saka pukulun Sang Hyang Jagat Pratingkah ya pukulun Bathara Guru. Kalamun to dina iki Bagong ngawuh gawar ngawur, watara wani mbangun desa ing mangsa kena diani wahyane mangsa kala wektune kurang bener. Nedeng-nedeng kiwa tengen padha kangelan uripe larang sandang larang pangan kok kowe malah mbangun desa padha karo kowe ngilani marang desa kiwa tengenmu, kowe ngilani marang panguwasa negara Ngamarta, kowe ngilani marang para Jawata. Kula dina iki yen kena tak eman Bagong praptaku mrene kowe lereno ya lehmu mbangun desa lereno ya Bagong. Bibit pirang ulinan kul kirem ben dosang renaning bawana yogi tukang malang ati yogi tukang menesing yat amit sewu nggih kula nggumun kok dewa iki kaya kurang penggawean. Golong panjenengan Kanjeng Bibik Durga kuwi ya kurang penggawean. Kudune sampean minangka dadi dewa, minangka dadi wida. Wida apa kae? Aku nek takon sing gampang karo sing ngegong beda. Sampeyan ngono jejere widodari. Kuwi mbok aja terus ngurusi pakartine wong cilik kaya kula ngeten iki. Sing kula bangun lak desa-desa kula dhewe to. Tur pembiayaan kula nggih mboten nyuwun sampean. Kula nyuwun ngapunten, leh kula bangun desa niku kanggo katentremane desa kula, makarasat desa kula. Masyarakat oleh makarasat masyarakat teh. Ngono kok ya wani ngedep mik pidato lho omong angel. Dadi makrasat kula menika. Makasat tuli. Makasat. Bapaknya apa, Pak? Makasat tuli. Ora cetha bapak masyarakat. Nah, ya kuwi masyarakat. Kono kendang matur ana ngarsane bibikmu. Bapakmu iso tut muri handayani. Ndang matur kono. Sebab kabeh iki mau iso kok lakoni yen kowe gelem matur kuwi mau.
Matur kuwi mau penting lho. Ora usah wangu-wangu, ora usah wedi. Nek wedi aja wani-wani, nek wani aja wedi-wedi. Bapak ning mburimu lho, Le. Engko nek apa-apa sampean tanggung jawab ya, Pak. Ora. Lho. Lah sampean ning mburiku ki, aku ya mek ning mburimu ki ora kok tanggung jawab. Aku berlindung ning kowe lho, Le. Wah, wong tuwek urung tau dijejeli apem. Kaya malah seneng to kaya. Kersanipun Bibik Durga, kowe leren olehmu bangun desa. Nek ora leren padha karo kowe ngiwani apa kang didhawuh ulun. Kapa nyotopun Ibu Prapta mapan kene mung kepengin ngelike marang kowe. Lereno ya Bagong. Nek ora leren aku diwene Purba Wasesa dening Pukulun Bathara Guru. Najan kowe anak Kakang Semar Badranaya. Yen ningerke blatmu yen to miring sing dadi paningalmu, kepeksa kowe bakal nampa bendu saka pun Ibu Bagong. Repot iki. Ngesro. Amin nggih. Bule utawa Bibik amin sewu. Niki mboten kok mergo enten bapak kula, mboten kok mergo enten Gareng karo Petro. Nek kula dhewe niat kula nggen kula mbangun desa niku sampun golong gilik. Niki mon kula sing duwe PR, kalih bapakne rembukan piye carane golek wujuding jambu dipone nir niku wau. Kok terus entek-entene sampean nglarang nggen kula mbangun desa ku lho. Nek kula mbangun desa sampean anggap luput, sampean anggap kleru. Lah kula niki sawijining pamong nggih. Pamong bangun desa ora nggih becik kaya. Nek apa nyata wektune kurang bener Bagong, aja dina iki. Apa nyata nedeng swasana angel-angele, kowe kudu leren. Mboten saged. Ning ngono padha karo kowe wani karo para dewa. Aku nggawa para baju barat cim setan priplayangan kleng-kleng balung landak tong tuli sundel bolong wiwit kunggel. Kepara yen kowe ora leren nggo mbangun desa, desamu bakal tak obong nganggo banas mati.